Yo, what's up guys? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi ini aku lama menyemplungkan ikan. Nyemplung nih, Pak. Wow, pemancingnya udah para menunggu. Oke, guys. Oke, pancing jangkat semua. Jangkat semua, Oke. Pakannya wis disiap-siap nih. Iki engko ya. Iki engko aturane. Iki oleh iwak 13 kilo setengah. Lah, engko sing ngunggahno iwak sing enek cemitine engko oleh hadiah 5000. Oke. Cemitine iki mau enek 12 cemiti. Lah, engko dipangan gak dipangan penting iwak munggah tetep oleh hadiah. Oke. Sik, aja diiku sik. Aja dicemplungne pancinge. Ngenteni aba-aba sik. Siji. Loro. Telu. Aja dicemplungne. Papat. 5. Oke guys, saya sini guys. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Sik ya kurung, sik ngenteni babat teko panitia sik. Sabar. Boten, Pak. Jangan sama, Pak. Piro iku mau hitungane wis teko ya. Sik. Calane nyemplung kabeh. Sik to, Bos, sabar engko diwe kabeh, Bos. Boten, sing cilik-cilik kelengar kabeh, Pak. Ayo dicemplungi sik, aja dicemplungi sik. Ikuti aturan bentar. Bebas, gak enek terbatas waktu, santai iwak terserah. Sampai jam 5 sore gak apa-apa. Bebas, enek kuat tapi. Sik guys, aku tak cuci. Kowe sing oleh cepiti bengok ya, celuki Mas Bajindul ya. Tak mi hadiah 5000. Kenapa nek pemain tok ki Oke guys, terima kasih Mas Kapa ya, kameramennya. Ayo, sapa sing narik oleh nang cemiti yo. Arek cemitine apa ora dicek. Ora enek cemitine ya. Ora enek. Yo. Oke. Mas Kapa, panitia engko tak wae dhuwit 5000. Deloken sing enek cemitine engko omong Mas Bajindul ya. Oke. Engko tak wae 5000 engko. Ceken pokoke. Enek ra? Mboten enten. Cemitine ten dhuwur, Mas. Heeh. Ya. Ya. Mas langsung gabung, Mas. Gak apa-apa, Mas. Iki lagi nyemplung kok. Langsung gabung gak apa-apa, mriki. Iya. Kowe gak ndek pancing iki, mancing perkara, guys. Mas gak apa-apa ndelok kene lho. Nah, inilah rame ya, guys ya. Dapat 13 kilo setengah. Ikannya banyak. Sing enek cemitine hadiah 5000. Oke. Jadi kita itu terbuka sama teman-teman. Oke. Langsung gabung 10 ribuan. Mungkin nek enten cemiti hadiah 5000. Ya. Wis golek tempat dhewe.
Oke, bosku, seperti ini bosku. Ayo, ayo, ayo. Saman iki kecedhekan engko nek batek piye ra nduk ngado kono lho jan iki. Engko nek sampean bingung lho, engko nek oleh mbulete kancamu malah gak oleh iwak lho sampean engko. Tapi wis terserah sampean. Oke, bosku. Selamat, bos. Dapat bosku. Wah, dapat besar itu cemitian borawi. Cek cek cek. Eh. Dalam, Mas? Ini cemitine ora? Hah? Mboten enten, mboten enten. Mboten enten. Cemitine ten dhuwur kok. Oke, guys. Wes olah-olah iki, guys. Olah nang cemitine, guys. Eneng. Eneng. Eneng ya. Oke, hadiah 5.000. Riz, nggo cemitimu gampang ya, engko tak ijol ya, Riz. Tak tukoni duit ya. Ya Mas, selamat ya. Sah ya. Cemitine cepotan, Bos. Oleh 5.000. Oleh 5.000. Nyepot dhewe-dhewe pokoke. Oke, oleh ke, sapa ke? Oh, ya pedot. Eh, ngono iki gojlok kono, guys. Dongakno pedot. Lah, ayo. Ayo, ayo. Ayo. Iwan siji mandem loro. Cek to. Ora enek, ora enek cemitine. Enek. Mas e Amit 10.000. Ege. Kene tambah iwak lali malih kula cemplung nih mongki. Ayo, sing oleh cemitine lagek siji yo. Nah, oke guys, saat ini kita mengelola kolam ini ya. Kita harus fair biarpun kita sama anak-anak. Jadi harus fair, dapat uang sekian, dapat ikan berapa kilo, nanti yang dibuat tadi ya berapa biji, nanti biar tahu semua. Piye wis kena diunggah nih mau? Mboten nanten cemitine? Oh nggih. Cemitine nak dhuwur, guys. Eh Mas, mriki Mas. Lungguh ningali mboten apa Mas? Oke. Okay. Oke, lanjut ya. Bye bye. Kurang berapa orang? 4. Oke, 40 langsung cemplung yang cemitine harga 5.000. Jadi oleh iwak 2 kilo ya. Kok tak cemplung ini iwak ya. Iya, nggih. Uang pira mau? 4 ya. Bener ya? Oke, guys, mungkin gitu dulu ya, bye-bye. Gosong hilang-hilang gak apa-apa, penting nyenengi membahas. Penting cuan loh, guys. Bye-bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.